Urip iki kudu soal sapa sing paling sugih. Nangso sing tetep kuat nalika miwiti saka ora duwe apa-apa. Aku miwiti saka tangan kang kosong, ora duwe apa-apa, mung nggawa pangarep-arep mlaku ado nyusuri dalan urip. Kadang kesel nanging ora oleh nyerah. Wingi mung ngimpi ing jero ati, dina iki nyoba ngukir janji. Senajan dalane ora mesti mulus, aku tetep mlaku ora wedi terus. Ora perlu iri karo duwe kewong, saben menungsa duwe dalane dhewe. Sing penting ati tetep eling lan syukur marang Gusti sing maringi. Aku miwiti saka tangan kang kosong, saiki tak isih karo usaha lan donga. Ora kudu sugih kanggo rumangsa cukup, sing penting tentrem ana jero ati. Aku miwiti saka tangan kang kosong, ora duwe apa-apa, dudu berarti kalah. Selama isih gelem berjuang lan sabar, urip iki isih duwe dalan kanggo sumunar. Oh yeah. Ake sing delok mung asil pungkasane, ora ngerti rekoso ning burine. Wengi dadi saksi nalika aku nyoba nglawan rasa wedi sing ana ing jero dada. Yen dina iki durung tekan tujuan, ojo langsung nyerah marang kahanan. Alon-alon asal tetep mlaku, sebab rejeki ora bakal salah alman. Tangan kosong dudu tanda ora duwe, nanging wiwitan kanggo gawe trita. Saka ora duwe dadi duwe makna, saka rekasa dadi luwih dewasa.